dolan ning pasar Arjosari cah nggone kono ya mari tretek enek pom bensin etane maneh kuwi pasar Arjosari. Lek dolan ning Pacitan dolano ning pasar Arjosari. Beh, jenenge pasar enake ya macem-macem cah. Oke, delon. Oke, jenenge pasar Arjosari. Bakul buah ning montor ning pinggir dalan. Oke. Pasar Arjosari cah. Pilek manggone nganan ngiri deh ngiri terus iso neng banyu anget pasar Arjosari banyu anget iki banyu anget Arjosari lek dolan neng Pacitan cah ojo lali ya mampir neng pasar Arjosari wong jenenge pasar kuwi nggone ya macem-macem enek apa-apa wae. Oke, lek arepe nyang Nawangan yo lewat pasar Arjosari ning Purwantara lewat Arjosari ning Banyu Anget ning Monumen Jenderal Sudirman yo lewat Arjosari dulur-dulur kabeh lek dolan ning Pacitan mampir yo ning pasar Arjosari nggone ning kene iki cah. Gune neng kene iki. Gune penak gune. Ora angel pinggir dalan gedhe kok. Ya, pinggir dalan gedhe. Manggone mari tetek enek SPBU terus etane neh dilut ora adoh saka tetek kok. Ya, ning pasar Arjosari iku ana macem-macem cah. Nah, macem-macem para dulur iku ya keh umpama ning Ponorogo ya liwat kene nyang Surabaya lewat pasar Arjosari aja lali mampir golek barang-barang oleh-oleh sembarang-barang dinggenggon berangkat nyandi-nyandi ya cah aja lali pasar Arjosari. Oke, ono macam-macam jenenge pasar. Jajan oleh-oleh macam-macam ono semuanya. Pasar Arjosari golek buah ning montor pinggir dalan meseneng. Dadi lek enek bis mandek tuku buah-buahan dingge nggon oleh-oleh. Yo ning pasar Arjosari. Iki aku golek kates ibuke, yo katos lur dulur kabeh-kabeh mampir ning pasar aja ning enek macem-macem iki bakul buah yo enek lewat dalan gedhe kok lewat dalan gedhe dalanan gedhe tapi kena dinggo mampir golek oleh-oleh ning pasar Arjosari aja lali yo bodho golek dulur-dulur sapa wae wong luar Pacitan wong dalam Pacitan aja lali ya mampir ning pasar Arjosari kene plakate kae ya plakat yang Jenderal Sudirman plakat yang Banyu Anget wilek ke kiri ya Nawangan Purwantara lek terus iso ning Ponorogo karo Surabaya. Aja lali ya kanca-kanca ning pasar Arjosari. Oke, macem-macem eneng. Deloken. Aja lali ya cah. Ning pasar Arjosari. Aja lali ke nek bakul buah ning montor ke sering mendino eneng kae. Dadi lek arepe lunga mampir dhisik ning pasar Arjosari.